Ready stok lagi yo bes. Alsat Frozen Food iki tutupe lah nek pas udan. Soale opo? Ngerti dhewe kan aku kuwi enggak duwe emperan. Dadi lah nek enek udan mesti nampu, lah nek nampu kuwi engko tekan freezer. Lah nek freezer teles kuwi engko nyetrum bes. Makane yo bes, lah nek enek pelanggan pas udan apa baru dan muni tetep nggih mantel, mesti aku apa anake maratuaku mesti ngomong dikongkon nyepot mantele. Bukane wedi lah nek tokoku ki teles apa freezer iki teles no ora asline. Sing diwedeni kuwi lah nek wonge sing gawe mantel posisi teles kuwi kesetrum bes. Pernah enek kejadian yo bes, ibu-ibu kuwi nek dikandani dikongkon nyepot mantel iki gak gelem. Jirine cuman tumbas nugget tok. Padahal wis wae mindo aku ki ngandani tapi yo gak digubris. Lah pas buka freezer posisi ibuke kuwi nggih mantel terus teles akhirnya kesetrum. Asline iki lho nek kesetrum ora sing koyo ning tipi-tipi ngono kae ora bes. Tapi yo kesetrum senit ngono. Tapi kan jenenge wong iki panggah kaget to nek enek koyo ngono kuwi. Langsung bar kenek setruman kuwi langsung dicepot mantele. Aku yo cuma tak batin tok. Wis tak lorohi ping pindho tapi gak dicepot mantele. Engko nek enek opo-opone nyalahne sing duwe toko kuwi lho repote bes nek musuh emak-emak. Soale opo aku dhewe iki yo emak-emak, aku dhewe iki yo tukang engkel, maksudku ki yo ngono. Ojo bosen yo bes, nek aku ki storyku ki yo panggah bakulan kuae. Aku nggawe video koyo ngene iki wis termasuk bentuk promosi lho bes. Dadi wong-wong iki penasaran, endi to Alsat Frozen Food jirine sing alamate Gambir Jogang 12 Ngulon kuwi. Nek wong penasaran panggah digoleki, opone lah nek wong pengen tuku sosis, apa pengen tuku nugget panggah digoleki. Meskipun ning jero gang tapi yo alhamdulillah disyukuri guys. Dengan wong ngerti Alsat Frozen Food kuwi wong panggah moro dhewe. Dhisik ki aku yo nglayani DO guys, tekan dia yo panggah tak layani. Sing ngeterne ki yo anake moro toko. Tapi kita nogo niki yo wis padha kesel akhire yo wong-wong yo padha moro dhewe. Tapi nek pengen DO minimal 100.000 panggah los diterne bes. Pokok gak adu-adu saka omahku. Tapi ojo dibatin mosok DO 100.000 lah terus gak tuku beras. Lah makane ayo ndang bondong-bondong moro ning gone Alsat Frozen Food, milih sepuase, gak perlu bayar ongkir barang.